Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk mundur sidik. Bermakam roti pemesan jebur sabar. Berjumpa lagi di konten Mbah ini. Selamat menunaikan ibadah sunnah puasa. Untuk yang menjalankan. Iya, puasa ini. Iya, sing mungkin saat ini lagi berhalangan, wanita kan mungkin mens atau sakit, tetap semangat ya. Ya, amin. Iki anu lho ceritanya kan ibu duwe tahu. Ditalan saiki kita. Kok iso? Iya, ndek lore lah. Nek dikek indok ya enak. Wes ngene iki jenenge botok tahu. Lah kuwi jeki. Kan jeki. Apa niku? Tahu nah. Tahu kan wis esuk lah, Nduk. Ora bisa saiki. Ya bagus. Lagi saiki aja. Dah. Aku ki eling dik cilik anem itu. Senengane ki tahu wae dipepes, betul. Bondik kae. Ya betul. Betul sekali, betul. Andik Rono ta sing mbok syuting opo, Nek? Iki, Bu. Ya, Andik Rono. Iki Bu Yuni tak syuting. Cuma kan yo aku mengarep ibuku karaokean nyanyi. Ya. Kan yo copyright pemirsa, dadi ora sido tak syuting. Aku marah digriseni ya. Grisene iki. Digriseni ndang tuku karaokean. Ndang tuku karaokean. Aku nyanyi karo bayi ngono. Heeh. Tan kowe ndang tuku karaokean. Bayi. Oh ya Allah, ya. Lah ya. Aku digriseni risih. Yo gak boleh ngomong-ngomong mbek bayi. Risih. Yo gak boleh. Bilang ngono kuwi gak boleh. Iki ya salah sik. Risih. Oh, tepune ya jarene Mbak Jessica ora adoh kok ning cepu. Iku. Tapi kan nek ibu ora diterke kan yo gak iso to, Duk. Palingan Om Toyo kudu ndek ini tuku TV ning dibuk ning cepu. Oh ning Cepu toko sing biasa langganane Mas Dimas Mbak Indah dulu. Toko elektronik. Oh gak cedak sekolahanku. Lah demen tekan Jepang. Gak. Cedak sekolahanku. Sekolahanku ning Jepang, Dek. Kae sapa sing nyanyi kae. Mbah. Kita dulu ya aku ya. Iya. Maja nyanyi ya kita ngetutke Maja. Apa Mak mang teh angel meremang Mak. Kuwi kan Didi Kempot ya Mak. Mosok Mak. Waduh, Pak. Atuh bojang yang merem. Ya tuku Alteco Mak. Wis kabeh Mak ditokne wis buaki. Iki kemarin Mak ya. Buak Mak. Apa? Bonekaku jangan dibuang. Ora, nek boneka ya ora leh ndok ditumbasno plastik sing gedhi. Ngisor kuwi nek mangkok-mangkok to Make. Pokoke sekirane sing wis gak anu langsung sampean rosok saja wis iki. Wis sing dipek Make iki. Intan wangi, Nduk. Ekskusi. Mama wangi, Nduk. Ngisor heeh. Binat. Tolong dibantu ya, Nduk ya. Ben dituwoto ning kene ben ora enek barang-barang ngono. Ala sepatune Pak Dek biyen.
Lho, iki enek sepatu barang mak, sepatu koyo Brahma Kumbara barang mak iki. Ya iki ngene Pak. Iya, iki apa? Wis ini apa mak? Mbah rek medeni wong ya Mbak tak ya. Apa mak? Mbah rek Atik menemukan barang-barang ngono kuwi ndek apa niku? Mbah. Mangkok-mangkok barang mak Resik. diresiki. Kok iki ngisor ketok rusik lho tenan to mak mangkok-mangkok. Tidak sama sih. Buak mak. Heeh. Iki ra isek kok. Iya. Walah. Ki rencana kene ya petak. Apa pemirsa diresiki sisan nggih soalnya kan kayu-kayu akeh sing dipangan rayap. Iki cagak gendera ning kene nek ping goleki. Iya mak dipilih. Pokoke sekirane sing wis gak anu lah sampean buat kabeh. Kuwi yo mbuh apa ora pokoke. Ben ketok resik. Apa nih mak? Tikus mak. Enggak mau wis anu enggak ada es. Gua mak gua. Iya, kok dianu. Oh lah pirang-pirang tahun berarti kene kira kecandak pemirsa paling nyaponi mbok srit. Poneh ngene iki pas awake wis lara ngene iki ya pemirsa. Mak. Mari kan jenenge omah ra dinggoni iki tetep leluasa mak tikus. Sing jadi masalah ki foto-foto kuwi lho mak kuwi kan. Oh, kantor dhewe piye Pak piye tak kantor dhewe. Ya. Sijine yo nggone indah gawean kumbiyen. Cuma kan ape dipasang ndi leh mak. Heeh. Gune Bunda Dewi tetep ben iki anu Bunda nek menawa di temo anunan bolu kukus. Iki ndek biyen go konten-konten jaman kae. Enak lho baju saya iki sak bayi ya. Iya. Tuh ada piring-piring. Ono kuwi lho pemirsa nek piring-piring nek mangkok ndek biyen. Ki engko pokoke kudu diruwesiki kabeh wis gak enek sing ning meja. Iya, Mak. Iku berarti koyo ditumpuk ngono, Mak. Ya iku lho, Mak, foto-foto. Fotone sapa le, Mak, jane? Iya, engko kok didelok kok. Ya. Ini pake ndek biyen. Nek sing iki nggone sapa ya? Nggone Intan, Mak. Apa? Iya. Kuwi lho, kuwi lho, Mak, sing sampean cekel iku lho. Sandal iya. Oh, gak. Sandal sing koyo pendekar ku Mak Jaya. Iki. Heeh. Tak kira ngene mbahku enggak. Nggone Intan elengku. Pak komerene enggak juga. Sisan, Mbak. Alah piring ngono kuwi Piye? mudah anu Mak. Iya, Tra. Pek, Mak. Ngono. Iya, gowo sing piring kuwi. Heeh. Iya. Tapi Mbak ini Mas ning kono apik-apik tak ubah tak. Iya, nek sing kandel-kandel. Nek sing mangkok kuwi ijek kena dienggo. Maksudnya sing piringnya sing sampean gowo. Pek. Tak komerene. Heeh. Kok diko mamu Mbak, lengket Iya. Nek sing mangkok kan kadang cek Iya. nggo nggih bakso, nek piring enggak usah Mak, piring enek kok. Nah, kuwi nek mangkok-mangkok kan iso kena di. So, ono sih Mbak. Ini lagi pemirsa ya resik lagi di ceritanya. Ya memang kondisi seperti ini toh. Kondisinya kondisi resik-resik. Kondisinya kondisi resik-resik. Boleh kayak di pidato ini. Apa Mak? Anu lagi kok fotone. Bingkai-bingkene. Ya apa? Gone sapa ya iki ya? Engko nek tak kei anu kok kuwi. Sik gone Mbah, gone anu gone Mbah barang lah. Gone Dik Dewi yo. Piye? Yo piye ya Mak ya? Kayak ngono lah piye ngene. Apa ditoto ning pojokan ngono Mak yo. Nek wis resik kabeh yo Mak yo. Oh nek wis resik lah yo Mak yo. Iki wong ki cek pancen cek Palak derene sik Mbak. Nah aku resikne ya. wis pokoke matur nuwun mbek Mak Jas sing prenahke. Ora nek apa-apane Mak. Lah ngono kuwi berkat betul kaya bantal kaya apa. Alah serak kanggo buak ya Lah ya Mak. kuwi maksudnya kuwi tak kek kono. Oh, iku kuat Ketoke kuat. Engko ndang triplek Mak. Nek triplek yo ora kuat Mak Jas. Triplek Mak. Pengkoh Mbak Yun. Pancen pengkoh Mak kuwi.
Dinggo sing barang abut-abut mau bisa sampean dijejerno. Yes gak apa-apa ning kono ya. Iya. Wis sing perlu dislametke ya. Heeh nek sing wis ora anu bawak ngono ya. Iya. Kok jejerno ning kono ya. Iya Mak Jah. Iya. Oke. Gurih-gurinan. Ya. Pokoknya alon-alon bertahap ya Mak ya. Bertahap alon-alon padang. Karek kursi kena. Ngono lawang sebelah kono. Iya. Ya. Iya. Engko terus kene resik genten gulintan. Wis pokok iki sithik-sithik. Ya kok bar dhewe. Aku ya sepurane Mak ora iso ngewangi angkat-angkat. Wis pokoke tak keroyoke lon-lon. Iya jerene dokter tra ya meskipun lukan njobone iki garing tapi kan jerone Mak sing ijek. Wong kadang dienggo bungkuk ngene iki walah Mak cek teweng ngono Mak. Miring ape turu ku lho Mak miring ku ya cek teweng ngono. Wis kudu sabar aku sepurane ya Mak ya. Ki nggone indah ki apa isine? Iya Mak iya. Oh alah wis ditutup ae. Dihubungi sudah yo resik ya Mak Jah ya. Sithik-sithik. Iki digulung ngene piye Mak? Buke saikine salate ora ning kene Mak. Heeh. Digulung terus dianu diruwes iki. Ya menyarankan pemirsa lebih baik dicat putih Bu Yuni. Nggih, insyaallah nih pemirsa, soalnya sok nggon kan buah ape dipiyekno Mbak Indah nggih terserah Mbak Indah, wong niki pancen geng-gene Mbak Indah. Jadi, terima kasih untuk sarannya. Ben ora koyok paut Bu Yuni, ora warna-warni nggih. Karek Mbak Indah sok mben nggone Mbak Indah wong tuwa wis karek iso ndongakno nyemangati. Tak lempet lasisan ya. Iya Mama, lasisan tak ngebang ngono. Iya. Ini iki aku ndek biyen ki rajin mak gawe ngene iki. Tas-tas ngene iki. Domku mbuh ning ndi parake angger nunggu Nintan sekolah nyampe gawe ngene iki. Iki iso ya. Iso nggih dompet ya apa? Mbak Nana bakal blonjo tak kei dompet mak kok ngene iki rupane gawe ijo ngono kuwi. Aku kei ya Dik Yun, iya Mbak, saikine wis embuh koke. Sopo-opo dadi awang-awangen. Nah, terus lah ngono soalnya buke kan salate wis ora ning kene. Lah ya ngono digulung ngene Mak. Iya gak apa-apa sok di laundrekno. Gak apa-apa Mak Jah digulung sik Mak Jah. Kok nek digulung omahe jenengan Mbak. Iya. Ya iya. Heeh. Ini mari yo omahe akeh rasa diboni, mosok diboni kabeh iki lae. Iya. Oh. Iya, kasih nama bayi. Monggo lewat kene, Dok. Monggo Mbah Yi fotone cintane jenengan ngono. Iya. Nek didadekno siji ning kono brek-brek kan kene kan luas ngono ya Mak ya. Kok golek ya apa-apa langsung dadi siji. Genah ning buri. Sampeyan masak apa Mak Jah? Aku masak kol. Sampeyan kei pendol. Oh. Dadi inuk Mak kowe. Gampang, tak silo gampang. Daderno ndok ya Mak ya. Oh, ngono wis. Sawang-sawange kok lak resik sesuk. Delok ta delok. Delok le. Terus ketok belum. Oh, iya. Oh, pariwisata. Wah, Mbahku. Ndang tenan bayi. Bayi. Fotone cintane jenengan. Bayi. Gawe kudung dulu, Mbak. Wek kudu. Ibu. Tan diguyu Pak Sila. Sik, Bu, sik. Ojo kudungan sik. Wes ayo nombali. Selamat siang. Jemah wage. Cintane Mbah Yi iki. Cintane Mbah Yi. Kok kuwi? Kok
cedek omahku. Ya Allah. Kon jenengan pasang teng mriki nek kangen kan. Ya Allah. Oh, nduh. Ora nama kondi lho, Mang. Kunjungan Dusku. Kirian. Oh. Kunjungan industri Heeh. pabrik traktor 2012 Bayi. 2012. Ya. Ini Mbah Kong ini pemirsa. Jenengan 2012 pun panggih Mbah Kong, Bu? Urung lah. Belum. Urung wong petuke 2017. 2017. Heeh. Berarti jenengan tulisan 18 nggih. Iki rong pensiun iki. Oh, Kong. Pensiunan Mbah Kong 2000. Walah Kong jenengan ndek biyen nek ganteng anu kados Jackie Chan. duh Jackie Chan. Jackie Chan ki mboten mlenuk ngeten iki, Mbah. Ora mlenuk ngene iki. Nggih mboten lah. Sakmene gedene ya. Jackie Tapi pokoke ora. Chan niku kuwet. langsing to Bayi, gagah to. Ya. Berarti Tapi nek niku yang kados mula potonge- sinten nggih, Mbah Kong Potongane kuwi? wis ngene iki mbiyen mula ora tau. Ora tau. Dawa tepak ngono ki lho potongane. Niki ampun laris napa dinten iki? Rokok le apa rokok. Terus angge kalong banyu mbek gas sitok wis kuwi. Nggih. Rokoke angge payur telu. Intan dek wingi mendek Galon gak anu siji, aku nggih banyu setunggal siji, ya. terus rokok. Sing winginane kan kula ambil 2 pun tak bayar. Nggo Senin kali Selasa. Berarti ndek wingi mendet to Rebo, Kamis. Nggih. Oh, iya, iya. Oke. Traktor tangan wik Nah, pon dadi nggo Yogyakarta ya. pandang-pandangan salah Pandang mriki. pertama. Oh, Dilem ngoten lho, dilem. Sampeyan kono nak debuk lah Tapi ya. akeh Bayi, ketok Akeh isine iki. nggih. Oh. Oh, ya iki ngene. Oh, alah raro aku. Kene Isine kathah kok. cara nenek foto iki, Mang. Niki wau genten ngresiki omahe Mbak Indah, Mbak Yi. Ben dadi siji nek golek barang-barang bergampang. Oh, iya. Benjing selesai, Oh, genten nggone Ambek Intan. sak dulure mama iki lek san iki lek ye iki lho dulure kabeh iki. Nggih, nggih. Ya nggih. iki lek Monas ya. Iki Mbah Kong. Kong. Iki bojone dhisik. Iki lek Istrine Mbah lek Kong dulu. lek Li sing ning almarhum. Surabaya. Surabaya. Iki lek Mona. Nggih. Iki lek San. Nggih. Iki anu sapa ki bojone lek kuwi lek Mona iki. Nggih. Mbah Yi nek pas Mbak Indah rene foto ngoten no. Iya, ora Jenengan apa-apa. aku Endah ki Nara. Foto ya ora apa-apa, Empat. sesuk kok. Generasi. Hmm, Yang iya. gerene ki ra sida, lali neh grepe foto. Foto kali tak deloki neh sitoke sapa iki deloki. Oke. Heeh. Sehat selalu nggih, Kong. Mbah Kong di Bojonegoro, pemirsa nggih. Ya lek Iki Mbah Kong STIS Tiper Tribuana Malang tahun 2000. lek Li iki. Lek Li sing Surabaya. Bu niki sinten, Bu? Iki Niki. sik Niki lho. Sinten Bayi? Mbah Kong kuliah tahun 2000 iki. karo iki apa ya? Mbok karo iki. Tok foto niki jangan simpen lho, Bu. Wong kenang-kenangane Mbah Kong lho. Mbah Kong kuliah di STIE. Oke. Jelas sih. Nah, ini lho istrine Mbah Kong sing sampun almarhum lho ini. Saya niki kenapa ngapunten nggih wajah-wajah nggih punder kados jenengan nih Bayi nggih to. Iki lek Li mek Mbah Kong. Lek Li lek Sali Surabaya. Hadap sini Mbah Yi. Cis Tuh. lho. Wong iki gede Oke. menuk koyo bayi. Nggih lha niki lak nggih lah enten lho. Ya. Nggih. Dulure 1, 2, 3, 4. Dulure sing saking istrine Mbah Kong riyen. Limo kabeh ya. Nggih nggih nggih. Ya anu bojone Mbah Kong, terus lek Li, terus lek San, terus lek Mona, Nggih. terus lek Yit. Lek Yit iki bapake Dewi karonan sapa ki jenenge lali aku. Maaf pemirsa, ora pateson jelas nomare yo. Boten Ora patek apa-apa. anu. Nggih. Tapi sing tak ilingi mau lek Nggih Yit, nggih nggih. lek San, lek Mona.
Niki sing penting nggih jenengan nek kangen bar telepon terus niki dilihat. Soale koyo wah lah koyo penyanyi Ricky Ricardo gitu. Nggih pun aku tak lanjut. Iya oke. Ku iya di gua ae. Loh, tan. Mas kalau Mas. Ora duwe, Mas. Sampean duwe nek gede masih lo. Iku lepek Mak Ja. Heeh. Lepek cilik-cilik. Wes, Mbak. Mbak. Piye, Mak? Oh iya, Mak, dikei anu permersa. Duwe usaha ning omah, duwe usaha gawe cowek. Permirsa ya, Mbak. Mayan, Mak, kena nggo nyambel-nyambel. Iya, kok diobongi iki ya. Nah, kok dibuangi wer. Ya apa jerone, Mbak? Bah, Mak. Iki kok wis pada luasa. Wis buak. Tasen tok. Iya. Nek gak ngene iki gak aduh, Pak, gak resik-resik nyumpel ae. Bener, Mak Ja. Ini kan gak oleh dikokno bledok. Iya. Mbak Intan. Bu, aku duduk di sini. Ada duit Iya. Mbak Intan nih, Mas. Ambil Mbak Intan. Wah. Jalan pokoke lemah. Alah, wis ben. Ben kok kono nduk tan nembok. Lah, Kan sesuk. kan duwe Mbak Indah kene rene. Mbah, duit sapa wis buang. Bangi ya Mbak Intan. Wis pokoke judule kontene maaf ya pemirsa iki judule kontene mau konten resik-resik buah. Oh, Mak, zamane sekolah ning SLB to, Mak. Kuwi gawe ngono kuwi saka bungkus-bungkus kopi, saka bungkus apa tak gawei ngono. Heeh. Dadi tas. Tapi Mbak Intan, gede pasar Mbak Intan. Gede pasar, wis Pak. Nek sampean gelem mbok go ada apa kono. Iya, Pak yo. Mak pilih Mak iki mu. Yo sik ta urung. Wis. Sitok le carane iku lagi ketok. Nah, ngono lho Tan. Nggih pun pemirsa, demikian nggih konten pagi ini. Jadi kontennya hanya seputar resik-resik saja. Nggodaki Mak Ja. Walah nek iso jamu pegelinu apa kuwi alah. Mak diguak wae. Kok tak kuine. Wis. Apa Mbak Intan? Bismillah. Apa Tan kuwi Tan? Kuwi ya gaweanku mbiyen iki kopi, Mak. Lho, iya lho iki urung bar ki arahe. Lho. Iki arahe nggih kopi dilengkes-lengkes dadi ngene. Iki ape gawe ada tisu kaya maune aku. Wis sampean buak wae. Kuwi tase sampean gowo nek pe dinggo ada jimat apa nggo ada apa kuwi. Apa Mak kuwi? Ada luar. Kadaluarsa. Iki nduku ki. Alah wis jaman kae ngrosok kok ngerosokan. Wah, ayo lho. Wis. Buah. Oleh rekane macet. Dek kayu seneng Mak iso gawe ngono kuwi. Lho. Sampean gowo. Nggih pemirsa, demikian konten pagi ini dengan wayang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan parinya sembuh, untuk pejuang berdoa semoga Allah segera memberikan nolongan yang salah-salah. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus Tan. Cus. Kita barak dari ini bisa. Wah, ngerasa. Nengisor, sing nengisor kan sesuatu sing abot-abot dadi nggak ngisor ya Mak ya. Nek mangkok, nek opo. Iya. Iki citaan-citaan apa Mak? Iki ada Hadiah nggone Intan ndek biyen kalau Mak. Wis buak ya Mak. Oh wis ada wis rusak. Intan tak mendelok sejopo iki.